Gegeran supporter nang Stadion Kanjuruhan Malang sak marela ke Arema FC mungsuh Persebaya Surabaya mangan korban nyawa atusan uang. Tragedi iki ditanggepi mbarek supporter Persebaya Bonek Mania, mbarek melok prihatin karo nyampe no Bela Sungkawa. Gawe Bonek, matee atusan supporter iki dadi tragedi kemanusiaan sing kudu ana tanggung jawabe. Panitia pertandingan, supporter, ambek petugas keamanan, penyelenggara liga karo PSSI kudu nglakono evaluasi. Cek ketatian koyo ngono gak ono maneh. Jare koordinator Bonek Husain Gosali, gak ono supporter Bonek sing budal nang Malang. Rivalitas antarane Bonek ambek Aremania garakno panpel pertandingan gak nyepakno kuota karcis gawe Bonek. Saliyane iku Bonek yo nakokno perkara pertandingan sing digelar bengi pole dibiji luweh ndrawasi. Mengarep Bonek jaluk gak ono maneh pertandingan bal-balan sing mangan korban nyawa. Bagus Setiawan, JTV.